Rencana arep gubus malah akhirnya ora sida gebus, mergane kayaknya menangi keunir karo kencur pada garing iku dadi tok arek dhisik tak lur monggo dong digebus pada kecuaskan eman-eman dadi ketok arek maning. Ketemu maning karo yang tukang sing gawe ngalas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah biasa sore hari lur nyong arai kunir karo kencur kunyit carane yar bahasa Indonesia kunyit ning ngono nyong kayak kunir kayak ganti bumbu masak tapi ki anu akeh ya tok kedol ya kowe kan wis mending tak bumbu masak kayak tapi kenten kayane akeh men ya kowe lho dadi nipil tok kari bae ke lur lah kowe mbok 500 gilani lur ya kowe lur ora kaya ngene rikan dan lemai amuk kowe ngene lemai jon atos reling ya lur lah kae dudu lipeng malah wingi garpune tugel ya lur dadak nganti ngelasna maring tukang ngelas ya lur tapi wis dadi maning ya lur hehehe lah kae kaya ning kene mipil tok wadai kayak mergane wis sore mbok sore dadi arep langsung wadai ya mengko malah ora kegawa ya kelur lah kowe. Jan tepotel be wite bulute pol lah kowe nganti dadak tok iris barang ae kalau sing bulet banget tok iris karo gobet ya kelur lah kowe sing ora liya tok potel bala kowe tok iris lho la ilallah bulute pol ya kelur lah kowe. Nah kaya saki singkat ya guys meh rampung ngene madae ya lur makane ya anu mandan akeh juga ki meh oli sekandi iki lur tapi kene iki karena wis peteng dadi rotok video iki tok unggahna motor ya rotok video mergane peteng wis mangsane maghrib malah maghrib ya telat ya lur tapi ya jan anu rada ngajike ya lur hehehe lah oke saki singkat lur pengen muka garis des wadai kandi garis